Sang Soyo Dalwararas Kapyo Lintang Bumadab Titi Sonyo Ngabani Lumrang Gandaning Gusti Yeah.
ini tesan tirto marto tomo katyo mangi harapno Thank you.
Jare ngewangi adimu. Ngewangi sapa? Ngewangi adimu Bagong. Ngewangi ngopo? Kowe ganggu bapakmu. Sing ganggu ki sapa? Nyeblek aku ngene. Sing nyeblek ki sapa? Lah iki mau? Iki mau? Sapa nek aku mburiku kowe? Bapak aja munggah, Cuk. Aja ngapusi kowe. Sing ngapusi sapa? Ngejak drama kowe, ngejak drama. Bapak marah tenan iki. Lah aku yo iso marah mangsa. Nesu aku. Ora ngerti apa-apa didakno. Lah kowe mburiku kok. Apa nek ning mburi ngono kuwi terus. Yo ya toh. Kowe melu-melu adimu. Melu-melu adimu. Nganggo tangan lo suami cuek. Yes. Nah ini bocah sing paling aman dhewe kowe. Arep ngopo? Aku arep matur sih. Matur sih. Ngopo wigatine? Matur alon-alon. Iya, alon-alon kowe. Kowe iki anakku sing paling elok. Iya genah. Enak kowe. Kowe iki melu-melu. Ndoro, kula nyadom dawuh, Ndoro. Anggenipun nderek anakmu iki. Kowe kok cerewet men ta? Ya mesake Kang Gareng karo Bagong cendhel. Ora masalah. Sing mesake aku karo Bagong ki ora. Apa? Terus sing nyabe mau ki sapa? Mula tak hukum. Iya. Mula kuwi kok tak hukum kabeh. Ora apa-apa ki. Wong loro do omongno aku karo Bagong tak cemetel. Celana le. Sing nyentelke sapa? Lho, sing nyentelke sapa nek kok ngomong nang aku lho. Enggak, aja dicopot. Sing nyentelke sapa? Wis bapak ning kono wae. Bapak ning kono. Ning kono wae. Lah piye? Timbangane tak centelke. Wis ning kono wae. Karo Petruk. Mula aja sok kaya ngono karo. Wis nek ngene, nek dicandelke ya kepenak ya iso geyang-geyang. Aku iso nek. Karo anak kok sio-sio. Aco. Apa tak? Ya pas ndake. Kok ndas iki to kowe? Wis kena urung. Oh, nek iso. Kowe iki aja ngarani. Wong iki sok kala mangsane ngono kok tanpa bukti. Lah, nek buktine genah mburi kuwi kowe reng ora sah ndadak ngarani sapa-sapa. Ya, ben nek bapak durhaka ra apa-apa. Bapak durhaka. Wani karo bocah kok. Nah. Yo pilek. Kowe ngopo? Kowe ngobone ngopo, Mo? Pilek, Bang. Pilek. Kowe mulune deguan. Ulu nih, mari. Kuwi ulu ngarepmu kuwi lho. Ulu ndi? Ulu suwak iki. Ulu sing ndi? Ngarepmu kuwi lho. Ngarepku ndi? Lah kowe wahi ngopo? Gembrebek, Pak. Gembrebek? Heeh. Waduh, bahaya iki, bahaya. Nganggo masker kowe. Heh? Nganggo apa? Gembrebek. Wahine mari sing nutuk ilang. Hei! Loro. Kersondiko kados pundi to Gus? Ya Kakang Gondrono iki. Anggone jeneng sira kabeh nderekake laku temekono ing papan kene. Banget panarimaku marang jeneng sira. Eko. Aku guyu kok enek ekone ya. Ning apik ekone timbane sing asli. Coba balen. Apik ekone to. Mah apik pengramute. Sok halus. Ekone apik, sing asli iki mah elek. Asli mah elek. Ndoro. Kepira. Menika Surya sampun mangrangsang wayah, kersa ndika kados pundi? Prayogane leren sawetara Kakang Bodro. Ngentokaken. Thank you.
untune ompong. Padha aku ajar silat po. Apa? Bapak binaraga. Binaraga. Ket mau buriku ki Petruk karo Bagong. Ora enek liyane, Pak. Bali oleh. Wedi ora kene. Nyapa kan? Lemune semono. Iki kok malah kok bapak lu senang to piye? Ora rasa sing-sing. Kok ora mudeng Petruk ora. Bu ngomong ket mau to, Pak. Eh. Pak. Apa to omongan? Aku bukan laraga ya. Laraga itu suara laraga. Apa itu truk? Ini jenis apa? Tak siramu telu ya bang. Ini jadi contoh ke truk itu. Kurang midun. Apa? Kok kari gludung ngono? Medeni ora? Medeni ora? Pedih lah kowe. Pedih ora. Eh. Kok lu bemen to kowe? Eh, ngopo? Eh, kok? Eh, wis pit. Nek muter ae iki lho. Siap gerak. Opo? Siap gerak acara baris. Siap gerak. Nah. Balik kanan gerak. Siap gerak. Ada kiri gerak. Ada kiri gerak. Eh, kiri woki ngendi? Kiri iki ngendi? Sirae iki nek ape tutuki ora mar-mar yo. Atono no to. Atono no penting. 3 langkah ke kanan. Jalan. Nyerong kuwi bodho banget iki mosok tekan ora iki 2 langkah ke kiri jalan cak cak iki otak e yo miring kok ae nyerong weh lha bocah iki angel iki 3 langkah ke belakang jalan Sopo, mas. Aku dewi orang nanti senyablek sopo mas. Aku ini aku temu senyablek.
buta. Lah terus pak tok. Lah tok. Iya ya, bingung ya aku ya. Mas, mas, lah sing siji iki ya duwe jeneng, Mas. Sing kae iki rung kok wis tekan kene lho. Kae jenenge sapa? Lah kuwi bisa sae. Ngene bapak aku takon iki yo. Jenengmu sapa, Mas? Kowe takon karo aku. Heeh. Jeneng sing anyar apa sing lawas? Kang Gareng. Yen jeneng sing anyar sapa, Mas? Durung dadi lho. Ora melu KTP. Yen sing lawas. Wah, wis rusak. Rusak wah, kowe jebule ya rusak nomo. Dadi warga tua. Coba nek kowe rusak genti sing siji. Mas, mas. Ora jenenge sapa sik takon ana sik jenenge. Jenenge iki lho, kok urusane kono. Lah aku karo iki lho. Jenengmu sapa sik? Kowe sedulur ora jane. Musuh. Sedulur kok ora iso aku. Iki musuh dalam selimut. Sik kowe iki rakur kok. Aku arep mlebu ning panggung wis didoni ya. Mana iku kancakam ngono. Jenengku Gajeng Dromuka. Eh, Gajeng ora Gajeng. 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 Gajeng Dro G A J E N D R A. Gajeng Dro M U K A Muka. Gajeng. Gajeng Dromuka. Lah sing sijine sapa, Mas? Mosek. Lho, aku karo iki pokoke kowe mosek karo iki lho. Aku tak dibur tenan. Seneng kowe, seneng. Kowe takono. Wis kowe takono saiki takono. Mas, jenengmu sapa, Mas? Gentang karo aku. Halus iki, halus, halus. Oh, itu maju. Halus, halus, Mas, maju, Mas. Nek ora maju tak kruku. Ayo kering. Nah. Dia kalau padas gempa. Wah, padasnya nganggu gempa ya, Mas. Umur-umurannya piro? Umurannya 35. Oh, mereka dua anakku. 35. Kowe sapa, Mas? Aku. Aku jenenge Semar. Semar iki apa? Aku, Mas. Jeneng enom apa jeneng tua? Lah. Jeneng sing enom, Mas. Jeneng enom eneng loro, Mas. Oh iya. Sopo? Apa karo apa? Sing ngekeki mbok enom apa mbok tua? Sing mbok tua. Mbok tua eneng loro, Mas. Iki jeneng loro neh. Loro. Mengakar loro. Mengakar terus. Sing jeneng sing anu wae, sing tuwa wae. Sing tuwa.